tenan sik. Nek Allah masuk diri. Wong sabar kekasih Gusti. Iki hitungane gentenan dron. Aku rai abang iki ora oleh ngomong lanang lho. Sang Dewi kula tanggapan ing kadipaten. Tuan rumah kok sing nyangoni sing wedok tok. Sing ora lanang ora nyangoni. Sesuk min. Tenang dadi manten men, Pak. Saiki nek crita anyar. Kok tuan rumah nyangoni sing wedok ikhlas, sing lanang keruntuk-untuk. Men. Yo gak ngono. Lah piye to? Jenenge nang bur-bur oleh barono. Iya. Sampeyan ndang lakurono. Masuk ki mau ora sadar kene. Ora sadar to? Ora sabar aku kok lha kowe nyanyi ae. Bos, kowe mbok isin arep desa kene lho, Bos. Hah? Apa? Rasa repot-repot. Iki piye iki? Iki kayaknya ngopi arang jaluknya. Pak, iklan sarung loh. Orang apa-apa, tetap semangat. Walaupun hujan-hujan, kita harus menghibur masyarakat Patian. Kowe cah cilik, wae cilik. Lah kok kowe kurang-kurang iki karepmu piye? Kuwi nyapa mau, kowe nyapa mau. Kowe piro? Kowe pilih siji apa loro? Siji karo loro akeh ndi? Siji karo loro akeh ndi? Siji karo loro akeh ndi? Siji karo loro akeh loro. No, iki ongkone. Bos, burung ngairnya kan? Sama yang bersatu semua. Yo! Wong ya sentimen menolak aku. Kabeh tok tangani catur. Kuwi tok tangani catur, lha aku tok tangani nek bojo. Ora apa-apa. Aku ning kene ora ditanggap. Mbake ora ditanggap masih, ya ora ditanggap guru. Ditanggap tanggoku. Udane. Tanggo dik tanggo besuman. Omahe tanggo. Wingi ngenyang biar apa? Tanggone bodon teke gawan akeh iki. Ora apa-apa los. Aku selalu dipikir.
Gawe ben jarene kancaku malah kethek iki. Oh, tibae. Seleramu karo kethek obren iki. Aku masih kethek yang dicintai karo bidadari ini. Mbak siapa itu? Hah? Mbak siapa? Sarafia. Orang lho bagus-bagus di budak. Lah kok lho? Mbak Bia. Mbak Bia bisa. Seterusan. Tian. Boh. Sebo ini kok kaca. Oh sing nanggap aku ning kono kato. Ki ibuke ning kono apa? Mbak, Engko jangan-jangan nak dhewe sawar iki wis soben kono ra bisa. lah iso lang ngene iki kan adhewe iki disawari ajine titik. Titik. Sesane arep reokan. Aduh, bro, mas sak dile yo awake amplope Mbak. Mas, wes ya amplope iki. Mbak, sudah anu rumahnya situ ya? Beh, ketoke detik-detik iki arep tanggap nyobet. Nyawer ngene. Engko dadi rezeki ning kanca-kanca. Nggih. Panjenengan kula doane rezekine lancar. Ikhlas lahir batin nyawer. Tak doane rezekine lancar. Apa nek durung ibu? Kowe ra roh to, Dik. Tangga Siman simane teng kono, Dik. ayu. Aku gelem nyebuli kenongan sesuk mobil anyar. Apa yo ngono? Ayo. Hei, kowe iku bukan nang njaluk. Bocah melelet. Wong kerkoso urung arep anu. Napa? Setor. Ayo. Bodho tak akeh, Bon. Jari ini mau dirawui golek Jakarta lan ana iki. Pak Cipto iki es sedulur warok Bekasi, rawuh mriki. Keling yo rawuh mriki mosok rangginan-rangginan ya ora kurang. Heeh. Pun rawuh. Jajan botone entek to, Bos. Sampun rawuh dah. Nggih, kagem masyarakat Papian iki mriki kalian temanten kekalih mugi-mugi sedaya pinaringan tanggal yuswa, pinaringan seger waras, Nggih. selamat dunia selamat akhirat. Amin. Kagem temanten kula dongane mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng kaki linen sampai tekan kudu canggal. Amin. Mbok menawa sampean berdina pitik, sesuk langsung diparingi putra. Allahumma amin. Bapak ora. Ora. Dewas dingane. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman tekalih Mas Heri dan Mbak Sita. Mbak Tua. Rina mugi-mugi
keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ojo lali setelah nanggap gajah nanggap riok. Jangan lupa doanya, pokoknya udah mulai ngomongan ojo lumoneh. Yes. Mas, Oke. godane wong rumah tangga itu ya abot. Apa? Tapi sampean duwe itu tetep eling. Eling 3M. 3M. Rumah, murep, mancep. Kowe ojo saru-saru iki. Ibu Delok. metu, ngiring barang. Iki didelok wong iki wong pengajian kabeh wong pondok, wong alim ulama kok aja ngomong 3M lho. Iki tembungane dadi para apa pilih sepuh biyen. Rumah murep mau mancep. Mancep iki mantengi ngati. Kati gejodolan mantengi ati tumuju ing dalane Gusti Allah. Rumah kuwi. Lumah mancep. Mancep. Lumah apa goblok? Iya tak rumone. Lumah. Rumah. Wedok kuwi kudu ngadahi. Ah, Kayane setira ditampani. ditampani. Kuwi arane wong wedok kudu rumah. Ditampani duwite tahu tuh nek nampani. Iya, nek nampani. Umur ini. Matamu rumah. Ya yo umur ini. Ya ceblok ya yo. Ya ceblok to. Lah iya. Lah nek rumah. Lah iki mesti kena. Ya yo. Enak. Nek enak. Berarti wong wedok kudu Ngadahi rezekine wong lanang. lanang kowe iki. Ngerti? Mlebu metu. Mlebu, mlebu. Lah iku enak banget. Iku enak. Mlebu ki maksudnya lebokno barang. Barang sing apik metu tinggalno sing elek. Kuwi jemaah nolong sandal kok. Contone. Iya. Wong ngandane penutur apik. Apik. Mbah kuwi marang tuwa Pak Boke. Iya. Tumokne. Heeh. Kelebone pikiran, Nah. ditekane ati, Sing apik-apik. sarana dilakokne. Heeh. Nek sing elek kuwi diguwak. Contone tonggo rasa-rasa. Iya. Tuang kepan dosen. Lah, rasa-rasa digora diguak. Diguwak. Dicumuk sing positif ae. Positif positif. Ngono ya, tak omongi. Bos. Rumah mlebu mancep. Mancep wis lho. Enggak. Apa telur, Dik? Rumah, murah, mancep. Wis mancep ya ora ngacak-ngacak. Kuwi. Awake dhewe iki yo digojekan ya jumane temanten. Yo no gandelan. Iya, Pak. Oke. Yo kori Kori barang. Niki Bapak Ibu, Nggih. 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 Apalagi menipun dibagi kalian kumbaga. Soale dadake enten nem. Nggih. Kok dhewe kirang-kirang pangapunten kang kathah. Nggih. Lepat-lepat anggenipun kula matur Amin. mugi sedaya pinaringan panjang yuswa. Amin ya rabbal Assalamualaikum warahmatullahi alamin.